Jatuh. Sikropala kang dumingal perang campo samya medali lir tatit wileting gada ora ngira babar pisan tinemune dadi geger tepis wingiring kraton Mentaram saoncate Demang Suma Kancil nderekke bangsa Walanda nedya sekuton karo ngersa dalem ingkang sinuwun ya Kanjeng Rama satemah kriwikan dadi grojogan gegoyon dadi tangisan oke wadyabala remuk bubuk dadi rempun wong liyan brayan iki sing magut suraning driya aku pangeran Uger yen pancen wani ayanana kridaku Cok maju, ayo maju, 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 yo, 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 ayo, ayo, royok, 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 Cumawur mangawur-awur-wurahan ning ajurit gong maguru gongso sapa iki ditepungke aku pangeran Uger sapa aku Daeng Macincing gawe geger ana ing kraton aku ora gawe geger ning aku goleki wong pribumi sing padha sekuton karo wong Londo wong pribumi wong tanah Jawa ora mbelani bumine ora mbelani negarane ning malik tinggal mungsuhe aku wadyabala kraeng mbuh ora weruh aku ora perkara karo kowe nanging aku butuh tentrem ing negara Mentara mundur gelem mundur yen pangeran Uger wis dadi kuwanda
Bapat pedang jengkelang kuandamu sahurmu. Awas. Hot. Wah. Bos. Bot. Hur. Bos, bye. Jaluk dialteku. Pun. Ah. Hei. Bos. Ayo. Ayo. Bos sebelah. Bos. Wah. Bos. Pun. Wah, hei. Bos. Bos. Yeah! Yeah! Right! Hello! Bos! Yo, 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 yo! Maju, maju! Ayo, maju, maju, maju. Awas, awas, awas! Mundur, mundur, mundur! Ayo, mundur, mundur. Awas, mundur, mundur! Yo! Mundur, mundur, mundur! Yo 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 yo. Dandanira wang-wang makutha macuru jungkung makuting rananggana woi Den darane tejane rak niki kepripun mentara malah geger niki enten keraman brandal-brandal gawe geger niki sing nembe sowan dateng mentaram malah mentah saking mriki dipun begal diadang darane puger mbelani ugi kathah wadabala begal-begal sing sami mundur kepripun niki Den niki kepripun purun mboten pementaran geger niki Den mundur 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 aduh kepripun Den niki negara mentaram geger samana jeng teng pundi jiwek sing padha dredas sing padha pasulayan kuwi garapane kadangku Yayi Puger lajeng kepripun kersane sampean darane tejane ngrat aku diutus dening Kanjeng Rama supaya tedhak ana ing Surabaya nampa dawuh aku supaya nemoni Rarahayi jiweng tutna laku jantraku aku tak sowan ana ing Surabaya mangga kula derekaken Gus
Sinege kang lagi lumaksana nenggih Pangeran Tejaningrat dipun dherekaken Panakawan Jiweng nedya lumawat tumuju mring Surabaya merpeki nenggih Dewi Rarahayi. Kaya ginelak wancine ginege mangsane wis tinuju unggianing kang senedya mapan wonten ing taman. Mapan jroning taman para mban ceti samya suka parisuka temah kaya winali ing swasana. Kaya winali ing swasana. Yen sinawang saking Mandrawa para mban ceti tansah gandrung candrane. Pilih sing bocah apa sing nom, apa sing tua jajal. Nek sing bocah sinten? Nek sing bocah tukang lampu jenenge Guntara. Halah yung. Ning agek Triwikrama ki bola-bali jengkel bae. Nggih to. Kancane dijengkeli, kanca peniki dipendeliki. Aduh. Angger wis sayah turu ning serwulungan. Oh. Nika gek Kowe ngerokok. bocah. Nggih, Nek milih sing tuwa ya ana. Sing tuwa sinten? Sing tuwa sing gender kae kamasku kae dagangan kae. Oh, niku pun tuwa to. Pun tuwa jenenge Mas Joko. Oh, nggih. Jenenge Joko ning panjenengane duda urung kagungan garwa. Oh, nggih to. Duwen rumah tangga ora langgeng terus mandeg tengah dalan. Sebabe napa, Mas? Sebabe napa? Ora usah takon-takon. Kowe takon malah kowe kepencut. Kepencut karo sing gender malah kowe gelem karo Kus ngono lho kowe. Wong Kus nulih kula maksude gelem karo Kortimah kowe. Jajal, Mbak Kortimah nyong tak jajal suaramu. Tak jajal suaramu dibawani kaya ngapa? Nggih. Ngersake napa sampeyan, Mas? Nyong tak manut karo Mbak Kortimah janji nyong po ngarani mengko ndak ditakoni bayarane. Kok nyong ora bayar ki nyong ming takon. Lagune apa Mbak Kortimah? Nggih. Enggak. Nyun mijil mawon lah. Dibawani. Niki bawane mijil. Wis ngerti ora usah ngomong kowe. Nyong guru tukang maca opat kok diwarai. Ngerti ki mijil ki. Jenengan dalu niki kok galak to? Ya galak. Kancane napa? Kancane tukang lampu saiki ngamuk bae kene ya melu ngamuk. Jenengan ya tiru. Kok galak banget. Pasang lampu ora bener tuduke kancane mecotot-mecotot. Wong nasibe arep apik malah dadi jengkel. Engko wahyune ya oncat ki ya. Wahyune nek oncat iso mlebu ning sing rebab. Terus iki engko widodarine malah kepengin karo sing rebab. Isana rombonganku golong komeng nggih. Mangga dilajengaken. Sugeng dalu para kanca kadang KSGP sing sami rawuh Bapak Parsono, Pak Sutrisno lan sedayanipun Bapak Kanjeng Raden Tumenggung. Siapa? Bapak Sutarmo Hadinagara saking Ketawangrejo kalih pasukan sing wonten wingking Pak Guru Sudirman. Napa sampan priksa? Nyang ngerti krungu guyune iki.
Pendolopku suarane receh piye. Seneng banget angger rawuh, nambahi umur Mbak Kotimah. Nggih, ning Kenal suarane apa tok dulu? sing receh nggih. Hah? Suarane tok sing receh. Lah nek duwite ora receh malah. Nek Duite? receh kuwi wong ora gablek. Oh, ora gablek. Duwite ora receh ning duwite malah atusan ewu. Oh, Pak Sudin. Lah nek receh bangsan 500, 1000 rupiah nggo ngapa? Ora kanggo duwite ora kenceng ora receh. Ning atusan ewu abang-abang. Bang. Ning ya kuwi gambar duit. Kula kinten niku duit, Mas. Duite mbahmu apa? Kejaba saka kuwi Mbak Kotimah sing padane dalem pasukan di balik layar. Nggih, sinten Niki mawon. juragan sapi, Mas Kemat jenenge. Kintu salam nggo Mbak Kotimah, piye. Nggih, estune. Anggaku piye Duda piye. Wong wis sugih omahe tingkat piye. Oh, nggih to. Nah. Mobile mewah, duwe pit motor. Nggih. Sinten niku juragan sapi jenenge Mas Kemat. Karo Om Barono, karo Om Prayit, karo Mas Ponijan. Mas Ponijan tempe. Ki tukang parkir tunggu omah ki tunggu omah. Nggih dikintuni lagu mawon sinambi ngadoni wedang kopi kalih olah sarimi. Ning iwak aja dientekke, sesuk nggo kucing. Mosok sampean kok eman-eman wong iwak lihur. Teruske. Nggih. Oh nggih, niki enten rawuh rombongan ketoprak saking Grabak. Oh nggih matur nuwun. Niki dirawuhi pepunden kula. Niki narasumber niki Mbak Kotimah. Lah sing maringi lakon nggih niki. Mbah Sabar ketoprak niki kalih Mbah Mijo. Kalih Mbah Mijo. Niki kiai loro rol ketoprak. Nek Mbah Sabar niku dapukane juru merentani. Nggih. Lah iki nek ki Mas Mijo ki dapukane sama ngerti napa mboten? Mboten. Ki dapukane agalan iki agalan. Agalan niku? Agalan iki bangsane rombongan kereng-kereng. Oh. Karo Pak Guru Sudirman iki sing maringi lakon bengi niki. Mas Sudi Komis narasumbere matur nuwun. Matur nuwun. Mangga dilanjut. Pepuntone pantes Matur nuwun supir saking Kutarjo, Paman Sito kalih Pak Parsono, Pak Toyo saking Ngabean. Kidul Prembun matur nuwun nggih rawuh. Pak Bayan Gundul nggih rawuh. Mas Poniman Mangun Jayan Butuh nggih rawuh sak rombongan. ingkang mawe Sugeng dalu Pak Kasman Glodhogan Mbawen, Mbah Nom, Mbah Pon, Pak Redi saking Purworejo, Banyurip jayanipun matur nuwun sugeng dalu sugeng wungon. Langgame napa Mbak Kotimah? melatiri nunce mawon nggih. Melatih nunce buka celuk dados. Lakae wis mrene nyake kambang melatiri nunce tonggo dadi nantepi kesalahan
piyai sekang gombong Mbak Kortima. Nggih. Niki nggih ora ming golek itu muruning wahyu. Ning golek itu muruning judul. Oh, tak kira tumurune saking sego. jagat wetan arep mlayu mengulon. Namine sinten Mas? Kayak jenenge Mas Bimasena saking Gombong. Napa dereng gadah bojo? Dereng. Oh, kok ora payu-payu nggih wis tuwa. Lan bengi bojo kemayangan Mbak Kortima. Pripun? Dirawuhi Bapak mantan Gubernur Jawa Tengah. Oh, sinten menika? Bapak Ganjar Pranowo. Oh, ya Allah, kok mantan kok sampai sini lho. Sing pundi tiyangipun. Lah niki sing teng pinggir kotak niki Pak mantan Gubernur Jawa Tengah. Pak Ganjar Pranowo niki piyane? Pak Sohut. Wong niku Pak Gedhe kula kok ndarani Pak Ganjar Pranowo. Lah rambute putih padha. Ming rambute tok. Umure 80 ning piyaine sekecunggah isih enom bae iki. Tasih mayang Upamane kok disemir ki ya mesti akeh sinden sing padha kepencut. Waduh. Budhe pripun enten sinden sing kepencut kali Pak? Ora mung sinden kene sinden Depok padha goleti ki ya. Oh, malah dimanggake ning gawane. gawane. Ngobong-ngobong. Mangkane iki dirawuhi Pak Dalang ki Mbak Kotima. Pak Dalang pundi? Pak Dalang saking Asinan, Pak Dalang. Oh, nggih dalang laris menika. Ya laris ki. Oh, kok kula urung tau dijak. Ya urung tau dijak ki. Wong dheweke Pak Kolil ki ngarani Mbak. Ngaranine sik pripun? Angger ora 35 juta ora gelem mangkat. Walah ya Allah. Pokoke janji ora 35 juta ora mangkat ki. Niku 35 tanggapane karo nggawa tralis. Tanggapan tok ya ora ana 35. Lanjut mangga. Iki pasanganku malah Ya lo. Dirangkepke jahe pengrangkep. terus sing Iya. asik Jajal ditunggen telak gentelu bareng Mbak Kortima karo mencolot jajal men zaman dan mudun bobote amat. Alah, niki sekesel aja lah. Ya ora apa-apa, men sehat tambah sehat. Yo co Pak Pengendang ditunggen tak gentelu jlut yo. Telangkung tak dandang. Telangkung tak gentu jelang-jelang. Salah mau. Telangkung tak dandang.
Kendangnya pisan ki loro kok. Wis. Semone kok mboten semangat niki nggih, Mak. Lemes. Heeh, mboten semangat napa mau siang mboten sare napa dos pundi. Wong Mboten. ketoke daleme nggih kosong ditinggal mucal. Terus lesare kalih Kang Putra napa kalih sinten? Sebabe sing kagungan dalem nembe mucal. Sampeyan rak nggih sare wong sayah dikancani Kang Putra nggih. Putrane kathah nggih. Ah iya. Ya ora apa-apa wong karo pamane bubuk wong karo putrane dhewek ya ora apa-apa. Lah mbok sikep-sikepan wong ibu karo biyung ya ora apa-apa, ora masalah. Mimike sapa? Kok mimik. Nggih sampean angger cara wayange padha kalih kula Mbak Kotimah. Napane sing Lemu padha? ketemu karo gedhe. Nggih. Niki umpamane kok dipek bojo sambut-sambutane piyae kakung sing gagah bleng-blengan niku Pak Guru Tugiran. Oh, sik pun Niku dipiyayi. lemune padha sampeyan, Nggih. sampean bonot-bonot, Pak Guru Tugiran niku piyaine lemu sembodo tur nggih rasa. Rasane napa? Rasane omong-omongan. Oh, tak kira rasane Nggih dahar. niku nek bar sayah omongan terus glebak turu. Oh, ambleh. Kok kelemon awake. Pak Guru Tugiran ketua panitia. Nggih, alhamdulillah. Mangga dilanjut. Iki pasanganku mawar Ya yuk. kang kudu sumpah Ya yuk. Ya yuk. pangajapku asih lahir terus Dereng lenggah Mbak Kotimah. Nggih, Niki enten pripun? paringan duit saking Pak Ahmad Kusdi.